Mending dadi wong lanang, awakmu rasa dadi wong lanang, dadi wong wedok wae, ngurok ngono lho. Wong lanang kok cuma ngatong bojone. Tugasmu dadi wong lanang ya kerja, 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 meskipun kerjamu tidak sepadan karo karo gajine, gak padha karo gajine bojomu, luwih akeh gajine bojomu, ngono lho. Dadi wong lanang kudu tanggung jawab. Ngerti nek ning Indonesia emang koyo ngono kae, kerja keras ngono kae gajine ra sepiro, ngerti. Kuwi wis paham ngono kuwi. Mangkane bojomu dilon-loni kerja ning luar negeri, ngono lho. Lah nek nang nggon Indonesia gajine luwih gedhe, gak mungkin bojomu lunga ngono lho. Oh, bojo, kerja sing bener, ora ketang kerjamu serabutan, ngono ngimbangi bojomu. Kuwi padha wae nek kerja iki padha wae bojomu. Ya padha wae piye carane ya menghargai bojomu. Bojomu kerja, kowe kerja, dadi seimbang, sama-sama seimbang ngono lho. Padha-padha nabung, padha-padha kerja, padha golek dhuwit. Ben bojomu pindang balik, gak wae anggur-angguran nang omah. Lah anggur-anggur nang omah duwite lho di transfer nang awakmu entek, lha bojomu kapan baline? Ngono lho. Nek awakmu kerja, bojomu kerja kan bojomu iso nglumpuk-nglumpuk, gek kowe dhewe kerja kanggo kebutuhan sehari-hari. Ngono lho maksud iki. Oga ngatong bojomu. Wong lanang apa ngono iki jenenge?